Sebab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna pamekon kancing katon lerkin bener ora iki cincingane gol bumi konjang kancing langit kelap-kelap katon lerkin cangeng risang mawe gandung ajep lerkin cangeng risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna lunten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun bulun kula mboten narimakaken dene pukulun sampun mantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing mropo dene Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula mboten narimakaken pukulun mulai pukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke mejahi sedaya peteng sanget pukulun kula suwun kanthi sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken ponokawan mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun lan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah kula ingkang boten narimakaken menawi saged kahayangan badhe kula obra-abri kula Arjuna yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun genge menapa kula kedah ngetingalaken dharma kene menapa kula kedah ngetingalaken dharma wisata tanpa kula kene menapa kula kedah ngajeni kalian paduka pukulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeni kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajih Arjuna kita kenggonan apa teka kita ora temu mawujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula pukulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka